Asline nek ra dandan. Paling. Apa? Wah, nek ngerti asline ra dandan Pak Suharsono iki mau digetun setengah mati. Ya lho Pak niku elek lho jane. Ya aku barang. Nek niki kula ngerti kok do kepencut kepranan ki kepiye? Mergane apa? Mergane wolak-walik. Apa niku sing wolak-walik napa, Mbah? Niku lho, Pak wolak-walik apa? Lun, Sing wolak-walik apa? ngarep mburi padha. Lah, niku Apa nih? Ora dudu apa-apa wah kok. Iki rong wengi nok engko. Ora wengi kok wis wani-wani ngarep buri. Pemanasan. Pemanasan apa? Pemanasan global. Omongane pemanasan global. Ora nek kepengen mbok ngomong ngerasa ngono kuwi. Modar ora kowe. Jujur. Piye, Mbah? Tanggung jawab omongane. Cek agek teko ceren. Iya.